Kowe beteng no kene. Oh, mbok. Dane nambah dhuwur malan. Ranggo mantel. Oh. Dhuwur. Oh, mbok. Oh. Oh. Wes ndelok motor liwat wae. Oh. Iki mbok warung apa iki? Mbok warung mbok apa iki? Heh? Iki kok ora ono wonge warunge? Oh. Kae sarep napa kecap kae malan guling. Nah, kowe di motor dhewe rasa nyetiri odo wae. Mbok tabrakno galeng sing yo.